Alhamdulillah siang ini kita bisa ngaji bersama. Tanpa panjang lebar lagi, kami persilahkan waktu seluas-luasnya untuk panjenenganipun Kiai Haji Bahauddin Nur Salim atau Gus Baha. Falyatafaddal mashkura. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Ingkang sangat kula hormati Ki Haji Idris, Ki Pakde kawula, paman napa lah istilahnya nek teng Jawa. Wonten niki wonten Kiai sekathah, wonten Ki Said, Kiai Amah, wau dijemput Mas Aziz niki. Kula teko tok pun ganjaran kula sak gunung Uhud. Mergi wis ponakan sing apik, dienggo kongkonan nurut. Kula niku sakjane ngangge hukum akhlak tok niku ganjaran kula pun kuwatah. Saya kemarin malam Rebo nderekno kersane Mbah Mus teng Rembang, paginya ngaos tafsir di rumah. Itu satu-satunya pengaosan yang paling saya seneng. Saya ketua di situ. Ketua yang menentukan. Liyane niku pun kalah terus. Habis niku bados ngasar hormat Mbah Maksum. Malam Kamis diaturi dalam sarang Maulid Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebelum lebih jauh tentang ngaji Risalah Ahlussunnah wal Jamaah, kula cerita sanad. Terus Mbah Hamid alite namine iku Abdul Mukti. Riyen serumah dengan mbah saya. Mbah saya namine Fatimah. Mbah kula niku abahe namine Abdul Khaliq alite, tapi gede-gede dados Idrus. Jadi Fatimah binti Idrus bin Umar niku mbah kandung kula. Nah, Mbah Hamid bin Abdullah bin Umar. Terus potongan wali niku pun mulai alit. Terus Gus Samar ben dadi wali pun terlambat mriki. Mas Samar bakat wali niku pun ketok mulai alit. Terus mboten saged pencitraan. Tapi karena kuota wali zaman akhir sedikit, mungkin bisa ada kesempatan. Terus, berdasar KKN mangke diajukan. Berdasar KKN. Karena wali itu meneh dek wali, nabi saja bisa berdasar KKN. Nabi Harun itu harusnya agak nabi. Tapi barokah Nabi Musa itu alsak pelak. Niku minta jubir. Jadi ono nabi proposal nggih wonten. Wonten sak niki cerita rileks mawon. Kula ngomong serius ya sungkan, sungkan Mbah Idris. Niki nggih Pakde kula, nggih guru kula riyen bapak kula niku mesti sowan Pak Hamid. Riyen semaan teng Mbah Hamid mesti bapak kula. Pergi nggih wau nggih disebut mantu ya. Mbah kula misanan nggih bapak kula mantu. Terus kula niku cerita Nabi Harun itu harusnya agak nabi. Berhubung Nabi Musa niku alsak, pelat niku ngendikan ketika jadi rasul itu pertama diangkat jadi rasul menghentikan, "Ya Allah, saya ini pelat, wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i yarid ayusaddiq." Sing pinter ngomong niku dulur kula Harun. Terus nak kula misalnya tenan alim, sing pinter ngomong Mas Ama. Niku saged. Siap, siap, siap. Nggih setuju nggih. Ya ngono iku ya ana cerita ngoten ya. Terus ana nabi iku dadine nabi iku diajukan. Wonten SK. Dimintakan SK. Allah nggih dituruti mawon. Qala sanasuddu adudaka bi akhika. Ya wis, saiki Harun tak angkat dadi. Tapi nabi kok proposal ya digo kalah-kalahan. Nabi Musa niku adike Nabi Harun. Ya baik iktikaf munajat untuk kitab Taurat. Kaume nyembah anak pedet. Ngono iku ya diwamuk pancen nabi. Takdim nabi kan wajib. Nggih, takdim nabi niku. Nggih, takdim nabi niku wajib. Berhubung Nabi Harun dadine nabi lewat Nabi sinten? Musa. Niku deret-deret tenan. Sampai Nabi Harun ngendikan la ta'khud bi lihiyati wala biras. Dadi salahe kaume iku timbang nyalahno awake dhewe repot, nyalahno wong liya. Mulane nek ana wong tukang nyalahno wong liya niku ya rontok-rontok ana sanate. Tapi tetep salah wong dekne ora nabi ya ngoten ya. Mergo Nabi Musa niku ora iktikaf teng Turisina. Mestinya ketika kaumnya salah itu beliau juga ikut salah karena ada nunggoni proses bermasyarakat. Tapi wong ana sing dipasrahi mendingan nyalahno sing dipasrahi. Kowe opo wae tak tinggal munajat nganti kaummu nyembah berhala. Jawabe Nabi Harun nggih gampang, wis tak kandhani tapi ra ngandel. Purune mbek Nabi sing asli mboten kados kula. Dadi lan nabroha alaihi akifina hatta yarji'a ilaina Musa. Mana nak sampean gelem apik mau ambek Mbah Hamid tok, nak ambek Mbah Idris ora gelem, kowe bangsa Israel. Nak kowe wong Islam tenan, ambek Mbah Hamid yo kepen dadi wong apik, dipimpin Mbah Idris kepen dadi wong apik. Termasuk sing ben nak pun dikiai Mas Amak, Mas Aziz kudu gelem dadi wong apik. Nak brengkel ngenteni Mbah Hamid wangsul, berarti kados Bani Israel. Niki mukadimah sekaligus pressure. Pressure nak ngaku ahli sunnah wal jamaah minimal ilmune ya sakmene iki. Ora tau mondok kok ngaku ahli sunnah napa? Wal jamaah. Akhirnya Nabi Harun jadi nabi. Mergo pinter ngendikan, wa akhi Harunu huwa afsahu minni lisan. Mulane riyen wonten tiyang ya terkenal wali duka indawa. Niku ya kathah sing butuh penerjemah. Terus niki nak jenengan angsal, nggih niki kula angkat dadi napa? Mutarjim napa? Mpun niku guyon tapi ilmiah. Terus nomor kali, apapun baiknya tentang ahli sunnah wal jamaah, orang itu tidak boleh serius mempertahankan ahli sunnah wal jamaah, nggak boleh serius. Karena serius itu memancing perlawanan. Sehingga Nabi ngendikan inna hadzal dina matinun fa'ughilu fihi birifqin. Agama ini ideologinya mantap, logikanya mantap, maka kawallah dengan santai saja yang rileks. Saya beri analogi begini, 2 tambah 2 itu kan 4. Perlu nggak kamu ngotot kampanye 2 tambah 2 4? Nggak perlu kan? Karena kebenaran 2 tambah 2 4 itu kebenaran yang mantap. Jadi sampean ra usah mati-matian belo ahli sunnah sampai menafikan yang lain, terus mengadili yang lain. Itu cara sekarang malah kontraproduktif karena menjadi ideologi yang mengancam, bukan ideologi yang merangkul. Sehingga guru-guru kita mulai Bapak kula piyambak, Mbah Mun, Pak Hamid niku ketemu kelompok macam-macam nggih mboten terlalu ketok ekstrim. Bukan karena ngakui, tapi memang itu tidak produktif. Bangsa seneng tukaran, seneng geger itu tidak produktif. Karena inna hadzal dina matinun fa'ughilu fihi birifqin. Agama ini sudah aman, sudah bagus, maka kawallah dengan halus. Ya kayak orang kampanye di Indonesia tentang pentingnya makan nasi, orang tahu semua lah, tidak usah kamu cerita gizinya nasi gini, asupan nasi fungsinya gini. Orang sudah tahu lah fungsinya nopo nasi. Begitu juga fungsinya madhab ahli sunnah nopo wal jamaah. Satu madhab yang sanadnya jelas, akurasinya jelas. Nah, saya tak cerita tentang sanadnya Pak Hamid. Pak Hamid dulu diantaranya tentu ngaji sama abahnya sendiri, Ki Abdullah. Karena itu sudah babul ilm, darul ilm, sudah komunitas ilmu. Di antaranya beliau pernah ngaji juga di Kiai Khalil Harun. Kiai Khalil Harun masih pernah mbah-mbahnya Mbah Maimun. Ngaji sama Mbah Dimyati di Termas. Mbah Dimyati itu adik kandungnya Kiai Mahfud At-Turmusi. Jadi kalau sanadnya Mbah Hamid pakai Termas ya Mbah Hamid, Kiai Dimyati At-Turmusi, lalu Mbah Mahfud Termas, terus Sohibul I'anah Sayyid Abi Bakar Syatho, terus Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Nah, Sayyid Zaini Dahlan ini gurunya Syekhona Khalil ketika mondok di Mekah. Jadi semuanya ketemu, termasuk Mbah Sidik dulu ngaji Mbah Sidik sini, keluarga sini ngaji sama Syekhona Khalil itu langsung ke Sayyid Zaini Dahlan. Ya. Pun nomor gimana? Oh, kesimpulan. Nah, kenapa sanad itu penting? Begini, saya beri analogi. Teks itu liar. Karena teks itu mau tidak mau harus pakai lafaz. Kata-kata itu bisa jami'un likulli afrodi. Ini sekaligus mukadimah untuk haulnya Mbah Hamid. Makanya ketika Mbah Hamid dipuji sebagai pakar usul fikih, beliau juga ngaji Jam'ul Jawami', itu saya senang. Karena di situ nanti ada taqyidul mutlak bil muqayyad atau taqyidul am bil mukhassis. Saya ulang lagi ya, itu penting. Karena jika lafaz umum itu ditetapkan sebagai umum, maka akibatnya, saya ulang lagi. Ya, saya teruskan ya. Andaikan tidak ada sanad keulamaan, saya ulang lagi, kalau tidak ada sanad keulamaan dan orang memahami Quran dengan letterlek, apalagi dengan harfiah, apalagi orang ini, kelompok ini berjanji tidak akan menambahkan sedikit pun apa yang ada di Quran, maka tingkat menyesatkannya itu bahaya sekali, bukan sekedar bahaya, bahaya sekali. Saya beri contoh, misalnya contoh yang gampang-gampang saja, yang jusnya belum terlalu jauh. Wa antasma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. Di antaranya kita tidak boleh nikah perempuan, misalnya Anda menikahi Mbak Sri gitu, sekaligus nikahi adiknya. Wa antasma'u bainal ukhtain. Itu jelas di Quran hanya menyebut wa antasma'u bainal ukhtain. Zaman Nabi Sugeng, Nabi itu ya nambahinnya hanya sedikit. Wala bainal mar'ati wa ammatiha, wala bainal mar'ati wa kholatiha. Juga gak boleh kamu nikahi Sri sekaligus nikahi buliknya atau budenya, baik dari bapak maupun bulik dari ibu. Berarti yang disebut Quran hanya bainal ukhtain, yang disebut hadis hanya bainal mar'ati wa ammatiha wa kholatiha, hanya dua orang, dua kelompok. Sementara tidak menyebut wala bainal mar'ati wa jaddatiha. Kemudian orang-orang fikih yang muktabar semuanya sepakat tidak boleh nikahi perempuan dan orang yang ada hubungan mahram. Sehingga ada kaidah dua perempuan yang andaikan salah satu itu lelaki kok tidak boleh nikah, maka tidak boleh dinikahi satu lelaki fi nikahin wahid. Artinya kalau ada orang kampanye hanya megang Quran, tidak lebih tidak kurang, berarti dia hanya mengharamkan al-jam'u bainal ukhtain. Itu betapa bahayanya dalam Islam. Terus orang nikah istri dan budenya, orang nikah istri dan mbahnya, mbah dan cucunya, kayak apa bahayanya? Mereka sudah pongah, berkampanye tidak boleh menambahkan apa yang ada di Quran. Tapi barokahnya ngaji sama mas saya, termasuk tadi Mbah Hamid ngaji Jamul Jami', di situ ada kaidah ilmu namanya balaghah. Wala wa antasma'u bainal ukhtain tu mimba bi itlaqil ba'di wa iradatil kul. Jadi atau itlaqul juz wa iradatil kul. Yang disebut hanya sebagian, tapi yang dimaksud semua perempuan yang ada hubungan mahram itu tidak boleh dinikahi fi waqtin wahid. Nah, hal-hal seperti itu kan kayak keren, orang kampanye kembali ke Quran, tidak mengurangi dan tidak menambahi. Tapi terus kayak apa bahayanya ketika orang hanya berpegangan wa antasma'u bainal ukhtain. Maka ciri utama ahli sunnah itu maknani Quran dan hadis itu berdasar sanad. Ya seperti yang saya terangkan tadi. Kalau saya misalnya saya ngaji Mbah Mun, Mbah Mun ngaji Mbah Karim, Mbah Karim ngaji Syekhona Khalil, Mbah Hamid ngaji Mbah Dimyati, Termas, Mbah Dimyati ngaji Mbah Mahfud, Mbah Mahfud ngaji Sayyid Abi Bakar Sato, Syaikul Anah, beliau ngaji Sayyid Zaini Dahlan. Atau di sini keluarga besar Mbah Siddiq kalau pakai buyut-buyut misalnya Mbah Siddiq ngaji Syekhona Khalil, ketemu di Sayyid Zaini Dahlan, terus sampai Syekh Utsman Ad-Dimyati sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, pemanaan ini penting. Lafadz itu nggak boleh mengikat. Makanya kata Ibnu Hajar Al-Asqalani, jika Anda terikat oleh lafadz, orang basuh wajah tidak sempurna itu nggak apa-apa, tangan yang nggak sempurna nggak apa-apa, karena yang ada itu wayatun lil aqabi minan nar. Basuh polok yang tidak sempurna diancam Nabi itu neraka, tapi Nabi tidak ngendikan wailun lil yad minan nar, wailun lil wajhi minan nar. Nah, ini kalau di usul fikih disebut mimba biwaqi'ati ainin. Karena yang wudu itu salahnya dibasuh apa itu mata apa itu apa tungkak tumit ya. Ya, ada orang wudu yang lupa tumitnya nggak kebasuh. Karena kejadiannya seperti itu Nabi ngendikan wailun lil aqab minan nar. Apa tidak well juga ketika orang tidak membasuh tangannya secara sempurna? Apa tidak well juga ketika orang tidak basuh wajahnya secara sempurna? Kan sama-sama well. Tapi ini tidak disebut Rasulullah Shallallahu Alaihi. Nah, misalnya Anda fanatik, pokoknya saya persis hadis yang wailun hanya lil aqab. Kalau tangan nggak apa-apa, wajah nggak apa-apa. Lu itu gendeng apa goblok? Wis goblok kampanyane, "Saya berpegangan hadis orisinil," kata Pak Idris, jadi asli katanya. Nah, jadi bahayanya baca hadis tanpa ilmu usul fikih kira-kira seperti itu. Ada misalnya, tak beri sekian contoh, nah, sama ra paham ya kebangetan. Tadi sudah dua ya. Normalnya dua itu sudah pinter. Ini terakhir contohnya ketiga. لا يقضي القاضي وهو غضبان. Orang itu tidak boleh bikin keputusan penting, apalagi seorang qadhi. Nah, kepengen nyebut Gus Yusuf, apalagi wali kota. Ini kemarin sebelum jadi wali kota perjanjian, "Gus, jenengan wali beneran, saya ingin wali kota saja." Ini keluarga kiai tapi cita-citanya sederhana. Jadi iya. Itu bisa, itu kalau dalam madhab tasawuf itu, kalau saya, Mbak Idris, Gus sama ingin jadi wali betul, tapi beliau sederhana sekali, ingin jadi wali apa? Kota. Itu kalau niatnya tawaduk karena nggak ingin nyanyi Mbah Hamid, insya Allah barokah. Tapi kalau niatnya nggak ingin tirakat, nah itu yang masalah, karena ada dua wali besar. Yang satu jadi wali itu karena kelirunya sih. Keliru itu artinya menyalahi أعالي الأمور, bukan keliru maksiat kan. Saya bilang keliru itu bukan harus maksiat. Orang baik itu bisa keliru, tapi tidak mesti maksiat. Wali yang satu itu kalau sakit bilang, "Ya Allah, ya Allah." Tapi yang satu itu enggak bilang, "Aduh boe, waduh boe." Suatu saat wali yang bilang "Ya Allah, ya Allah" itu jenguk wali yang kalau sambat "Waduh boe, waduh boe." Ditanya, "Kamu ini wali, kalau sambat kok aduh boe, aduh boe?" Jadi yang wali aduh boe, "Karena saya itu ingin kayak orang awam, tidak sok wali-walian, ya Allah, ya Allah." Loh, itu ya bisa jadi wali. Jadi nanti lihat aja di daftar, kalau di list wali kok masukkan Gus Ipul, berarti ya karena tawaduk tadi. Jadi ada juga wali itu kalau sholat itu nggak mau sof awal, banyak. Kok koyok wong parek Pangeran ya wani ning sof. Ada juga wali ditanya, "Apa kamu kalau di surga ingin melihat Allah?" Enggak. Kaget kan? Umumnya orang ke surga kan ingin melihat. Tapi jawabnya apa? أنزه ذلك الجمال عن نظر مثلي. Allah terlalu agung, biar tidak terkontaminasi di dalam meripat kayak aku ini. Itu ya jadi wali. Ini terpaksa cari referensi demi wali kota. Ini, jadi makanya saya itu tadi, saya itu narasumber itu penting tidak penting sudah benar. Mergo tawadu di Rembang sini itu jauh. Gara-gara diteror ini yang manggil Mbah Hamid. Aduh. Ini Pak D Idris, ini Pak D saya, Pak Lek, kalau manggil saya itu mesti yang manggil Mbah Hamid gitu. Ya, kalau nelpon mesti gitu. "Ini yang manggil Mbah Hamid." Nggih, Mbah. Ternyata di sini berlaku teror ya. Jadi, ini apa ya? Yang manggil Mbah Hamid karena memang beliau itu sepupu mbah saya, Mbah Hamid. Jadi bermadzhab itu penting karena kata itu liar. لا يقضي القاضي وهو غضبان. Seorang yang sedang marah itu tidak boleh punya keputusan penting, baik itu qadhi, wali kota, atau orang tua, atau siapapun. Kata qadhi dihilangkan. Tidak boleh kamu mentang-mentang hadisnya qadhi, hanya qadhi yang nggak boleh bikin keputusan kalau marah. Kalau kiai boleh, kalau orang tua boleh, kalau wali kota boleh. Tidak bisa. وهو غضبان itu kalau sedang marah, kalau sedang lapar boleh, sedang ngempet nguyuh boleh, sedang ngempet ngising. Nah, padahal setelah dimaknai pakar-pakar usul fikih, ghadab itu apa? حالة sing يسوء خلق صاحبه. Satu keadaan yang orang itu tidak normal. Nah, keadaan tidak normal itu bisa hakin, orang yang ngempet nguyuh, ngempet ngising, atau banget laparnya. Itu juga nggak boleh bikin keputusan penting. Jadi ghadban bukan lagi dimaknai marah, tapi apa? Satu keadaan di mana orang tidak sedang baik-baiknya. Makanya Imam Syafi'i masyhur itu, kamu jangan rembukan sama orang yang besok gak ada yang dimakan, itu ruwet otaknya itu. Lha sidang madrasah ambek guru-guru sing bar diamuk bojone. Wah, iku error gitu. Sidang madrasah ambek wong sing sesuk kudu bayar kredit. Mesti takoki sepundi madrasah saya pun ngeten pun saya. Akhirnya kata ghadban tidak sebagai ghadban. Qadhi juga tidak sebagai qadhi. Fattasa'a bisababil fahmu. Ijtihad itu menjadikan logika menjadi luas. Nah, orang yang tidak ahli sunnah wal jamaah sithik-sithik hanya kembali ke Quran dan hadis. Betapa bahayanya itu, karena lafaz Quran dan hadis itu bagaimanapun itu lafaz yang pemaknanya bergantung para pakar-pakar usul fikih. Nah, usul fikih ini yang ngerti. Ini kalau di balaghah bab ini kalau di ilmu lughat begini. Nah, kira-kira seperti itu madzhab ahli sunnah wal jamaah. Makanya saya di sini pernah baca kitab ini berkali-kali, juga ada kajian khusus sama keluarga Gus Hakim, Gus Kikin yang sekarang pengasuh di Tebu Ireng. Saya juga pernah istifadah sama Mbah Mun dan berkali-kali juga pakai kitab Risalah Ahli Sunnah wal Jamaah. Kenapa kita harus bermadzhab? Saya beri contoh betapa bahayanya tidak bermadzhab. Misalnya begini. Saya beri contoh yang gampang-gampang saja. Sholat itu kan madhep kiblat. Oke, madhep kiblat. Tapi kita tahu madhep kiblat itu apa? Ya mu'dhamu sholat. Karena nanti kalau kena cangkem elek, lah nak sujud madhep di. Untung sama tau mikir kan, jadi baru makanya kadang kiai seneng wong goblok, mergo nek diterangno ora mikir. Sajane sholat madhep kiblat ya pas ngadeg tok, lah pas rukuk mek sujud. Tapi baru kayak goblok do ora takok. Jadi goblok ku ya penting, marai ngenakno kiai lah. Jadi wong ora kakean. Wong ora kakean tok. Mulane sampean nak takok, kiai ku kok kadang seneng santrine goblok timbang sing pinter, kowe ora ora rasane dadi kiai. Ruwet. Karena kena wong pinter itu ya rodok repot. Nah, setiap bahasa itu mesti merujuk ke mu'zamul amri, tema utamanya. Sehingga Nabi kalau ngendikan ya al-hajju arafah. Apa haji itu tidak ada tawaf, apa haji itu tidak ada sa'i. Tapi kok Nabi ngendikan al-hajju arafah, ay mu'zamul haji arafah. Nah, bahasa-bahasa seperti itu andaikan orang nggak ngerti usul fikih terus maknani al-hajju arafah, sing penting wis ning arafah. Nah, iya. Itu kan yo ribet. Jadi intinya itu apapun teks yang Anda baca di Quran dan hadis, itu pemaknaannya harus ikut ulama. Nah, kalau sampean tanya, dalilnya apa, Gus? Dalil yang paling saya mengenang dan tidak akan lupa ila yaumil qiyamah itu dawuh Mbah Mun, ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina walam yaqulillah sirataka. Harusnya kan tunjukkan kami jalan yang benar, jalanmu ya Allah. Ndak, tapi Allah ngendikan siratal ladzina an'amta alaihim. Mergo kowe ora iso niru Allah dhewe, kowe ora iso niru Allah, Allah ora mangan, Allah ora turu. Apa terus nek Allah ora kowe dadi wali kota? Ya kan? Kamu tidak bisa. Inna wa ta'ala la ya'kul wa la yashrab wa la yanam. Allah tidak tidur, tidak makan. Kalau kamu makan niru siapa? Niru makane wong soleh-soleh, niatnya taqwi alal ibadah. Kamu tidur niru siapa? Niru orang-orang soleh. Nggak bisa niru Allah, Allah tidak tidur. Nah, berarti kalau kamu ingin benar harus butuh sanad, karena ketika Allah ngendikan siratal mustaqim itu siratal ladzina an'amta alaihim. Itu dalil paling kuat betapa pentingnya sanad. Makanya sampai ada pepatah yang sangat mengancam tadi, man ta'allama bila syaikhin fasyaikhuhu syaitan. Itu ancaman yang benar sekali, karena betapa bahayanya orang misalnya hanya berdasar terjemah atau teks kemudian dia nyimpulkan hukum. Padahal lafaz ini adalah terjun bebas. Karena tadi lafaz itu jamek. Dia akan kemana saja yang masuk afrodnya kalau dalam ilmu usul fikih. Tapi nanti setelah ada momentum muqtadol hal itu baru proporsinya hanya sampai mana. Misalnya sampai lihat Syekh Nawawi Al-Bantani, faqtulul musyrikina, bunuhlah orang-orang musyrik, itu ayatnya akan ekstrim. Misalnya haitsu wajadtumuhum, kapan saja kamu menemukan mereka. Tapi sampai lihat di Syekh Nawawi, al musyrikin ayna kithina khosotan, yang melanggar perjanjian, atau al muharibin, yang merangi kamu. Tidak semua orang musyrik kamu boleh kamu perangi, karena ada musyrik-musyrik yang wa in janahu lisalmi fajnah laha wa tawakkal ala. Lafadznya umum tapi harus proporsional. Kalau sampean contoh ini gak paham, tak gawe contoh yang paling mesti kayak paham. Nek paham kebangetan. Kamu kalau istri kamu sedang seneng-senengnya, wes sama sampean karep apa tak turuti. Apa wae. Jebule terusin, aku ben wayuh, Dik. Terus, yo ojo iku, ojo iku. Jare apa wae kan itu. Ya kan? Jadi semua lafat ma min amin illa wa yukhassas, tidak ada kata am kecuali yadkhuluhu takhsis, kecuali ada takhsis. Misalnya kamu seneng sama istri, wes adik kemana-mana berdua, kayak apa nak ngising berdua. Jadi lafat-lafat, lah ya artinya kalau ada lafat umum neng Quran hadis mesti ada mukhassis. Ma min amin illa wa yadkhuluhu takhsis. Sama seperti di tafsir Jalalain, innallaha ala kulli syai'in qadir, tidak memasukkan yang muhal. Tidak boleh ada pertanyaan gini, ayak diruwahu ta'ala ayyudhiba dzatahul aliyah, apa Allah mampu menghilangkan zatnya yang agung? Ya tidak boleh, kudroh hanya tata'allaku bil mumkinat, gak boleh kudroh ta'aluk sama muhal. Apa Allah kuasa menjadikan 1 ditambah 1 itu 13? Ya Allah kok bocah goblok. Tidak bisa, kudroh itu hanya ta'aluk sama yang mumkin. Karena Allah ala kulli syai'in qadir, ala kulli syai'in qadir, wali kota ya iso dadi nabi, ya repot. Ya ora iso ditutup. Iku barang mokal. Paham ini? Ya wis ngono iku ahli sunnah wal jamaah. Nek wis pinter nganti ngono iku ahli sunnah wal jamaah. Mpun iki deal ya. Ya mpun, wis kula tak maca kitab mpun niku sing ngono terus. Mungkin sing jawab jubire wis perjanjian. Kan Nabi Musa niku adike Nabi Harun. Terus Nabi Musa dadi nabi ngajarno proposal kakake dadi nabi. Tapi tugasnya jubir. Nah kula mbek Mas Sama pernah sepuh Mas Sama. Dadi niki pun. Dadi mungkin sing jawab sampean tangklet sing gampang teng kula, sing angel teng Mas Sama. Terus nggih. Karena kula iki pun kiai sing makruf lah. Terus ora usah dites. Ada yang ngetes itu sing latihan kiai. Ya, kalau niku pun melewati tes-tes itu sudah. Sekamane pun lulus. Nggih setuju nggih mungkin tangket sama. Nah, terus pun sakniki mencolat mawon pun mukadimah pun mukadimah sanate Mbah Hasyim nggih Mbah Hasyim nak teng Jawi riyen nggih masyhur nate ngaos Mbah Soleh Darat. Mbah Soleh Darat niku nggih menangi Sayyid Zaini Dahlan. Tapi Mbah Hasyim menangi Mbah Soleh Darat itu Mbah Hasyim kecil sehingga beliau kados kemarin anak-anak sing menangi Mbah Mun nggih menangi Mbah Mun di sarang tapi nggak sempat ngaji karena mungkin masih ibtidak, Mbah Mun pun sepuh. Sebab itu Mbah Hasyim nggak pernah pakai sanad Ali langsung Mbah Soleh Darat. Tapi kalau Mbah Mahfud biasa pakai sanad lewat Mbah Soleh. Karena ketika beliau di Mbah Soleh Darat, niku pun ngaji khatam tafsir napa? Jalal. Makanya nggak boleh kalau dalam tradisi ilmu nggak boleh pakai sanad Ali tapi nggak punya kenangan. Jadi banyak kan anak-anak kemarin saya pun kelas 4 SD menangi Mbah Hamid. Tapi saya kan nggak bisa istifadah karena saya terlalu kecil. Saya tahu Mbah Hamid banyak dari bapak saya karena bapak saya sudah sepuh sering ketemu Mbah Hamid. Jadi sanad Ali itu punya sisi kelemahan, biasanya mujarradur ru'yah, hanya melihat. Makanya sahabat itu Amr bin Tufail itu akhiruman mata minas sahabat. Itu enggak dipakai riwayatnya karena kenangan mbek Nabi piye kok aku dijak bapak jamaah. Jadi mirsani Nabi tapi tidak punya kenangan sami aminan Nabi. Makanya sanad itu bagus nazil. Nazil itu jumlah ke Rasulullah besar banyak, tapi lewat orang-orang yang talaki mulazamah, ketemu orang-orang yang mulazamah. Jadi mendingan sampai Rasulullah lama, tapi lewat orang-orang yang mulazamah. Sehingga sanadnya Mbah Mun misalnya paling suka ya lewat Mbah Karim. Mbah Karim itu lama sekali di Mbah Hasyim, di Mbah Syekhona Khalil. Kila itu 20 tahun, Wakila 30, khilafnya itu 20 ke atas. Nggak ada yang 20 versus 2 tahun. Kalau sampean ziarah tok paling Mbah Khalil. Iku pendak banyak karep gitu. Lah itu iya kalau ziarah yang ingin ngaji itu bawa kitabnya dulu, setelah paham terus di kitab itu dibawa. Itu baru ziarah betul itu. Jadi sanad itu kadang-kadang sering bagus yang nazil. Nazil itu lama tapi kredibel. Lah, Imam Syafi'i termasuk fanatik sanad nazil. Beliau itu sering ngendikan عن ابن عمر عن عمر عن رسول الله. عن عبد الله bin Abbas عن Ubay bin Ka'ab عن رسول الله. Kenapa muter-muter begitu? Padahal Abdullah bin Abbas juga sahabat. Tapi beliau sahabat pas itu kecil. Sehingga kenangan dididik Nabi langsung itu tidak banyak. Sehingga kalau ada ilmu banyak, beliau sebetulnya lewat Ubay bin Ka'ab atau lewat Umar bin Khattab. Masyhur itu di sanad Sab'ah, misalnya Abdullah bin Sa'ib dari Abdullah bin Abbas misalnya masih dari Ubay bin Ka'ab. Sama seperti santri Sarang sendiri yang menangi Mbah Mun, banyak yang ngaji Mahalli lewat saya. Akhirnya ke Mbah Mun lewat saya, padahal dia menangi Mbah Mun. Tapi kan dia tidak ngaji Mahalli karena pas itu masih kecil. Paham ya? Terus sanad tuh aja mentang-mentang ketemu Mbah Hamid, terus koyo-koyo ilmumu setingkat wong sing wong ketemu Mbah Hamid itu. Mbah Hamid lewat ngendikan, terus aku muridnya Mbah Hamid. Insya Allah nak syafaat cukup, tapi ra nggo ngiyai ini. Jadi udah jelas nak syafaat cekap lah. Tapi nak ngiyai mboten. Terus ini supaya sampean ngertos sanad. Nggih, kula waos yes. Ini sing tentang aturan bermadzhab sebagaimana yang ditanyakan tadi. Halaman 28 ya. Ini sing ada kitab. Al-Madzhabiyah yang al-Diniyah. Dan akhirnya kan sebenarnya Allah Madzhabiyah nanti berakhir Allah Diniyah. Kalau dimulai dari gak bermadzhab, lama-lama tidak beragama. Ya kan? Nah, ya sekuler kan akhirnya lah ya, dimulai dari Allah Madzhabiyah, lama-lama Allah Diniyah. Ya, jadi jelas tadi ya, jadi dimulai apa? Sanad. Di sini diterangkan, Bismillahirrahmanirrahim, 28 28. Jubir tak jubir ya. في بيان وجوب التقليد لمن ليس له أهلية الاجتهاد. Orang wajib ikut bagi yang tidak berkemampuan ijtihad. Wajib taklid, wajib ikut. يجب عند جمهور العلماء المحققين على كل من ليس له أهلية الاجتهاد المطلق وإن كان قد حصل بعض العلوم المعتبرة في الاجتهاد apa تقليد قول المجتهدين والأخذ بفتواهم ليخرج عن عهدة التكليف بتقليد أيهم شاء لقوله تعالى فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Jadi orang-orang yang tidak punya kemampuan ijtihad itu dalam setiap fatwa harus tanya mujtahid. Lah, tanya itu artinya wajib ikut. Kalau diwajibkan tanya kan berarti butuh jawaban. Apa artinya ada jawaban kalau dia tidak mau ikut? فأوجب السؤال على من لم يعلم ذلك. Allah mewajibkan tanya bagi yang tidak tahu itu. وذلك تقليد لعالم وهو عام لكل المخاطبين. Terus ويجب أن يكون عاما في السؤال عن كل ما لا يعلم للإجماع على أن العامة لم تزل في زمن الصحابة والتابعين. Nah, ini yang unik dari Mbah Hasyim. Beliau ngendikan zaman sahabat pun banyak yang awam. Karena sahabat yang baru Islam sehari 2 hari, banyak sahabat juga yang punya kultur tertentu, tahu-tahu Islam, belum tahu kultur yang Islami. Sehingga orang awam mulai zaman sahabat juga banyak. Sama tak cerita nih, sahabat itu yo kadang lucu. Jadi sholat itu, pas sholat tuh kenalan. Jenengan tiyang pundi, kalau tiyang Lekok misalnya. Cara saya yo nyuwun nomor WA, jadi itu kenalan. Sampai akhirnya Allah nurunaken وقوموا لله قانتين. Ya piye, ada di kampung kalau ketemu orang nggak kenal kan kenalan. Jadi pas sholat jamaah jejer wong yang nggak kenal ya kenalan. Jadi jangan iya nyuwun WA. Jangan kira semua sahabat langsung tahu Islam, kan ada yang قريب عهد بالإسلام. Akhirnya Allah nurono وقوموا لله. Makanya kenangannya sahabat, فوالله ما وجدت معلما أحسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم. فوالله ما انتهرني ولا كذا وكذا. إنما قال لي إن هذه صلاة لا يصلح فيها كلام آدمي. Nabi ku cek pinter ya nak ngandani wong. Setelah orang itu kenalan, setelah sholat digandeng mbek Nabi. Cung, iki sholat, sholat iku munajat. Yo nak munajat omongane mbek pangerane, ora usah mbek wong. Jadi sholat itu momentum jagongane mbek pangeran. Wis tak jagongan mbek Allah wae, ora usah mbek wong. Jadi orang nyentak. Batal salatem. Oh, baleni neh mboten, tapi santai mawon. Inna hadhihi sholat munajat, iki sholat munajat. Munajat mbek Pangeran. Makanya kalau sholat omong-omongannya mbek Pangeran ae, ora usah mbek manusia. Makanya si sahabat tadi terus kenang, saya tidak menemukan pengajar sebaik Rasulullah karena cara menyampaikan tidak lewat bentak, tidak lewat marah, tapi ngandani seperti itu. Jadi ya dulu sahabat ya biasa, sholat terus kenalan ya biasa. Karena qaribu ahdin bil Islam. Ketika ada tayamum, mereka juga agak ngerti tayamum itu hanya cukup wajah dan yaden. Ada yang yatamarroh, guluk-guluk gitu. Karena dikira kayak mandi, kalau mandi junub harus rata, tayamum juga harus rata. Jadi sampai anak ora fahaman, itu kancane nggih kathah. Riyen sahabat nggih kathah sebetulnya. Mulane kula niku kadang dadi wong pinter yo getun. Mergo kula bolak-balik pinter. Wong goblok ku yo pinter. Kalau saya nyontohno, ngaji tafsir ku angel. Nggih dari bareng angel iku pinter. Berarti wong bodoh iku pinter. Karena nggih dari barang angel. Jadi saya ulang lagi kan, ngaji itu angel apa enggak? Angel. Nggih dari barang angel itu pinter apa goblok? Pinter. Berarti wong goblok iku pinter. Maka berbahagialah yang goblok karena hakikate pinter. Tapi saya tidak mau pinter yang jenis ini saya. Iya kan, mikir negara itu ruwet. Ya kan, ngindari barang ruwet berarti pinter. Tapi tidak usah teruskan, sing nantang ruwet berarti. Jadi mungkin di situ ada pepatah semua ada hikmahnya itu di situ. Loh, jadi wong alim ora susah sebuti. Sinau wis wangel, nak keliru kepleset dibuli wong akeh. Ora. Wis ngono nak wis alim alamah, pengikute ini njuk syafaat. Lho kula nate diceritani bapak-bapak kula, Mbah Hamid Abai Mbah Idris ini nate nangis, nate muwun. Karena banyak orang salam templek, banyak orang ngasih, banyak orang hormat. Kata beliau, Nur, aku soleh-solehku dhewe nggo golek ridane Allah, kok diwales donya. Mesti diwales donya itu terus kemudian banyak orang memberi uang. Tapi karena Pak Hamid wali betul, akhirnya uang itu dikasih-kasihkan orang. Jadi wali lomo itu sakjane ya rada moh dosa ya. Karena nggak ingin kompensasi kesolehannya menjadi dunia. Makanya syaratnya wali itu kudu lomo. Karena kalau untuk diri sendiri berarti kan hadun nafs. Makanya kenapa ini sirinya, ini baru ini saya buka siri saya karena ada Pak Idris. Saya tuh kalau mulang bahagia sekali karena itu satu-satunya cara saya tobat. Saya istighfar tuh nggak ngefek. Tobatnya wong alim iku nak dosane kitmanul ilmi tobatnya ya mulang. Berarti aku nak pas mulang lebur dosa. Makanya saya kalau mulang tuh bahagia. Jadi sampean tak anggap perangkat penghilang dosa. Lu ra iso wong alim gak mulang terus sampean istighfar gak bisa. Illal ladzina tabu wa aslahu wa bayanu. Tobatnya orang alim harus wa bayanu. Memberi ndak bisa istighfar. Makanya saya kalau ngajar tuh bahagia sekali karena itu satu-satunya cara ngilangi dosa. Kok pejabat lunga kan tuh SPJ, Pak ya. Satu-satunya untuk uang legal ya nak ana acara lunga SPJ. Wong alim ya gitu, sama sebenarnya pola sosial itu sama. Ini mboten guyon, ini tenang. Kenapa kalau saya ngajar tuh bahagia sekali? Karena itu cara saya untuk menghilangkan dosa. Dosa kitmanul ilm. Makanya semua ulama kalau ngajar tuh bahagia sekali. Yang ngajar tidak harus seperti ini ya, kayak Pak Hamid lewat akhwal, ada yang ngajar lewat akwal, ada yang ngajar lewat mau itu. Tapi semua perangkat itu untuk tabyin, untuk memberi penjelas. Dulu Pak Hamid itu kan punya mercy, uangnya banyak dan semua orang menghormati. Ada orang agak drengki, agak iskal, itu jare wali kok nikmati dunia. Singkat cerita orang ini dijak naik mersinya Pak Hamid, disuruh megang gelas Pak Hamid. Masyhur cerita itu. Megang gelas penuh air. Kata Pak Hamid, ini pegang nggak oleh kocak. Engko mlaku-mlaku mbek aku naik mercy, kursinya juga longgar, gak dosokan. Muter-muter Pasuruan. Terus Mbah Hamid tanya, "Enak versi saya?" "Enak sepundi, ora kober, jogo gelas ben boten kocak." Jare Mbah Hamid, "Ya wis ngono iku hubunganku mbek Allah, sing tak jaga iku ridane Allah ning aku wis ora roh donya." Ya kayak kamu naik Mercy tapi fokus jaga gelas air tadi. Jadi wali-wali itu untuk duniawi itu sudah tidak ngefek karena punya masyghul, punya syaghil. Ya seperti saya itu kata orang banyak itu misalnya ya, saya kata orang banyak itu terkenal, saya tidak tahu terkenal apa tidak tahu. Yang saya jaga hubungan Allah dengan saya, kalau saya betul orang alim harus mulang, kalau saya betul orang bodoh harus ngaji. Tapi ngaji mbek sampean kan berat. Ngaji mbek Gus Ipul kan ya lucu. Misalnya PP aku ngaku goblok tawadhu terus gawe Ihya, "Gus, ulang." Kan wong yo lucu kan. Sajane kula nggih kepengin tawadhu. Lah nak purun kula tak butuh Ihya, Gus, teng jenengan. Akhirnya pilihannya kan loro, ngaku alim wajib mulang, nak ngaku bodoh kudu ngaji. Kula boten sombong, misalnya kiai-kiai latihan terus kula betok Ihya, sing mriyang kiai ini napa kulane. Sakake kan? Sakake no, misalnya sing ngaji kula niate kula tawaduk terus kiai ini terus meriang. Ngaji ra ono sing gaji wae dadak meriang perkara sing ngaji. Sama tak ceritani, Zakaria Al Ansori nganti alime ngoten mergo mangkel. Dadi mangkel itu ya ono sing barokah. Dekne di guru jenenge Ibnu Hajar Al Asqalani sing aran Fathul Bari iku gelare Ibnu Hajar Al Asqalani. Iku kerenge ra karuan nak ngaji. Dekne bar wis alim dhe murid jenenge Ibnu Hajar Al Haytami. Alim. Ngaji dekne wis alim. Dadi nak ngamuk, ngamuk gerutu. Wah, semane zaman aku ngaji yo kangelan. Kok nak maca salah diwamuk. Saiki dadi kiai yo kangelan sinau. Mergo nak salah konangan muridku sing alim yo. Jadi ora kok berseneng saya Zakaria Al Ansori. Mulane ketika ditanya, "Syekh, kenapa jenengan sealim itu?" "Duqiqtu baina hajaraini." Aku digebek watu loro. Mergo nak ape ngaji yo kudu sinau, ape mulang yo kudu sinau. Lah nek muridnya goblok kabeh kan seneng. Tenang. Bodahan bodoni santai. Ngawur-ngawur sithik. Artinya ngene loh, siapapun yang merasa alim, dia sebaiknya ndak usah ngaji, itu mboten tawadhu, itu ganggu. Mpun ning mana itu. Mun iki deal nggih. Mun ngaji rilek-rilek mawon mboten usah koyo ya mempertahankan ahli sunnah apa? Jamaah biasa. Pokoke inna hadzal dina matinun fa'ughilu fihi birifqin. Agama ini sudah kokoh, sudah mantap, kamu ndak usah berlebih. Kamu tidak usah berlebihan kampanye 1 tambah 1 2 karena sudah mantap. Pun santai mawon. Ya santai mawon pun ngantel kula. Terus wa yattabi'unahum fil ahkam, terus fa innahum yubadiruna ila ijabati su'alihim min ghairi isyaratin ila dzikrid dalil. Karena yang tanya orang awam ya cukup dijawab, tidak menyebut dalil. Nah sekarang yang awam pun nak dijawab kiai ada hadisnya enggak? Wah, definisi hadis ora roh takok. Kadang yo tanya, itu hadisnya sahih mbak enggak? Tak tanya, hadis itu apa? Aneh-aneh wong saiki ribet. Enggak, padahal di Bukhari banyak hadis. Ya ribet-ribet. Kalau sampean tanya, berarti nanti yang tanya juga termasuk orang yang bikin ribet. Sakjane wong takok iku rugi lho. Nak takok khas wong alim kok goblok kok takok. Nak kowe bodoh, bodoh kok diduduh-duduhno. Lho pernah lho. Gus Zofur pernah seminar tadi Kalimantan, tas Sulawesi itu banser Gus Ipul. Banser semangat. Itu setiap seminar NU kan mesti tentang Mbah Hasyim. Itu ada yang tanya, Mbah Hasyim itu siapa? Kaget. Orang acara NU orang tanya Mbah Hasyim itu siapa? Iya, kaget kan. Nanti jangan-jangan sampean tanya mazhab itu apa loh. Banyak orang yang tanya. Malah Pak Hamid itu wali, wali itu apa? Di padang wali kota repot. Jadi orang tanya itu kadang ribet. Lho, Kanjeng Nabi kena wong awam ya cara Jawa kaku ati. Wong takok Allah itu kadang yo piye? Ya, ya Muhammad, oke, kamu punya Tuhan sendiri. Tapi Tuhanmu itu apa? من ذهب أو نحاس أو خشب أو حجر. Karena mereka orang awam. Taunya yang dipertuhan itu ya benda. Sehingga mereka tanya, "Oke Muhammad, kamu punya Tuhan, lalu من ذهب apa فضة apa خشب apa حجر?" Sampai akhirnya turun قل هو الله أحد. Maka penanya itu harus hati-hati ya. Kemungkinannya dua tadi. Kalau kamu orang pinter, wong pinter kok takok. Nak aku yang bodoh, bodoh kok diduduh-duduh. Ini untuk ben kok sing takok ora ono. Lah, nak ngetes, wong drengki berarti ya. Kalau niatnya ngetes berarti napa? Drengki. Mboten, rileks mawon niki kalian Pak De kula, kalian keluarga niki pun. Mboten enten sing santai mawon. Tapi mesti ngoten niku. فكان إجماعا على اتباع العامي للمجتهد ولأن فهم العامي من الكتاب والسنة ساقط عن حيز الاعتبار. Jadi orang awam apapun memahaminya Quran itu tidak dianggap. Bukan berarti kita tidak ngergani orang awam, tidak, memang ya gak tahu. Ya bukan kita tidak ngergani orang awam, ya memang tidak nopo, tidak tahu. Iya, atau belum tahu. Pokoknya memang ngeri. Kalau kita dengarin ngeri. Ya misalnya apa saja lah, pertanyaan orang awam itu kan tentang agama, saya ulang lagi, tentang agama itu ganggu. Ya apa? Ganggu. Atau apa itu pertanyaannya, apalagi kesimpulannya. Tanya saja ganggu, apalagi wong umpama takok wae ketok gobloke, apa meneh nyimpul kan. Ya sering gitu. Ya kayak tadi saya beri contoh, kita kembali ke Quran dan hadis. Kata kembali itu kan setelah kemana-mana. Memangnya kita pernah kemana? Mulai kita Islam ya pegangannya Quran hadis. Kok kita diajak kembali, memangnya kita pernah kemana? Lah iya. Kata kembali saja sudah masalah kan? Di mana-mana kata kembali itu sudah kelayaban kemana-mana. Terus diajak. Kita mulai kecil ya pegangannya Quran hadis, tidak pernah kemana-mana. Tidak kembali, ya kembali kemana kan? Enggak, ini kalau model-model mantek ya, ini kan ya nggak usah kembali ya, memang kita tidak pernah kemana-mana. Ya kan? Sederhana kan? Sudah, kamu sekarang kembali apa sudah di situ? Kembali apa sudah di situ? Sudah di situ. Jadi sederhana sebenarnya, ngaji itu gampang. إن لم يوافق أفهام علماء أهل الحق الأكابر الأخيار. Di sini disebut الأكابر الأخيار. Ketika Mbah Hamid terkenal, Mbah Mun terkenal, Mbah Hasyim terkenal, itu penting, itu rencana Allah. Supaya orang kalau terkenal itu barokahnya itu diuji oleh publik. Jadi terkenal itu tidak perlu kamu hasuti. Kalau Allah menghendaki supaya ada konsensus, karena ulama ini butuh ijma. Jadi enak anut wali yang terkenal timbang wali versi-versinan. Paham ya? Ana wong misalnya, nyuwun sewu, rambutnya gondrong ning dhuwur gunung, ora tau ketemu wong. Terus jare muridé iku sing mulang langsung Sunan Kali Jogo, tongkate Kali Jogo, klambine Ontokusumo. Sing ngakoni mung wong loro. Wis wong loro oleh muni ngene, enggak semua orang tahu kalau dia wali. Waduh, ribet. Itu nggak boleh jadi pegangan. Di antara syaratnya pegangan itu الشهرة والأكابر, harus punya status besar. Karena ini lewat diuji. Berapa orang yang diceritakan meragukan kewalian Pak Hamid, tapi gara-gara ngalami apa كشف الضمائر, apa yang ada di hatinya dibuka Pak Hamid, akhirnya ikrar. Enaknya wali terkenal kan ada proses pengujian kan. Lah, wali dhuwur gunung terus muridnya mau loro cek bangga ora ngger wong. Sing mesti kalimatnya ora ngger wong, ora ngger wong kebodhon koyo kowe. Itu kan kayak bakul jamu. Kowe tok sing tak kei rego diskon, lainnya ndak. Tiap ketemu orang, kamu saja yang tak kasih harga segini, enggak. Sebetulnya kalimat pasti kowe tok sing kebodhon. Nah, makanya butuh transparansi. Itu tidak hanya di birokrasi, tidak hanya di dunia ulama, semuanya butuh transparan supaya diuji. Makanya di sini Mbah Hasyim ngendikan ulama ahlil haq al akabir al akhyar. Maka syarat jadi nabi pun harus ada gunjingan dulu. Nggak boleh nabi nggak terkenal, harus terkenal. Sebelum dia lahir jadi gunjingan di Bukhairo, di Nasturo. Jadi komunitas di Syam semuanya gunjingan nabi akhir zaman dengan definisi yang dimiliki masing-masing. Sehingga semua orang tuh ingin itu dari mana, ya? Orang mana, terus kriterianya kayak apa. Sampai Khadijah karena beliau punya paman yang ahli Injil namanya Warokoh, tanya nabi akhir zaman tuh begini-begini, definisinya begini-begini. Kalau nggak terkenal tahu-tahu muncul nerangno definisi nabi wes kangelan sampai. Jadi terkenal itu kalau fillah walillah itu baik, asal tidak karena hadun nafsi. Saya beri contoh ya, contoh kecil. Ini sekaligus Maulidur Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Ada orang yang imannya itu terlambat, namanya Ka'bul Ahbar. Banyak orang yang kebetulan nasibnya baik kayak Sayyidah Khadijah. Dia yang dia baca dari paman-pamannya, Nabi akhir zaman tudhilluhul ghamamah tuti'uhus sahaib. Fajrul jabini lailiyud dawai. Kebetulan yang dibaca itu. Karena yang dibaca itu dia nyuruh Maisaroh. Maisaroh itu nama lelaki. Coba kamu ikut dagang Muhammad, semua yang kamu lihat ceritakan ke saya. Setelah ikut di Syam, Syam itu ya sekarang termasuk Lebanon, Syria ya, Jordan. Pokoknya semua kawasan situ dulu namanya apa? Syam. Karena itu yang persisnya itu entah mana, tapi ada yang bilang termasuk ya Palestina, Israel. Pokoknya semua situ dulu namanya apa? Syam. Nah, dulu ada tertentu dibilang Ariha, dibilang apa, tapi itu semuanya dulu namanya Syam. Ada pohon yang kalau ada nabi itu ngereaksi, nabi itu nggak boleh mikir, ya nggak boleh tahu. Jadi nabi itu misalnya matahari dari barat, beliau ya tetap saja duduk di arah barat, nggak mikir kalau ke arah barat itu ketemper matahari itu nggak mikir. Memang syaratnya nabi itu nggak boleh mikir. Memang dekat Allah sehingga semuanya ya memang begitu. Ma kunta tadri mal kitabu walal iman. Kalau nabi mikir kok otak atik jumpa fanku kapan ya? Supaya diarani nabi carane piye? Makanya nabi itu harus ummi, ummi itu tidak tahu apa-apa. Tapi di bab nabi itu sifatu madhin bukan sifatu dzammin. Kalau kamu ummi kan sifatu dzammin. Kalau kamu goblok tuh goblok betulan itu. Kalau nabi harus la yaqra wala yaktub. Karena dengan gitu orisinal. Loh, nabi kok iso mikir akan orang kan curiga, cari momentum yang pas dia ngaku nabi. Nabi itu harus ummi. La yaqra wala yaktub. Makanya orang kadang salah paham. Wong nabi gak tahu kok dia tahu. Untuk nabi itu beda. Nggak tahu itu sifatu madhin. Jelas disebut di Quran ma kunta tadri mal kitabu walal iman. Wa ma kunta tarju ayyulqa ilaikal kitab. Nabi gak pernah berharap jadi nabi itu gak pernah. Gak boleh nabi kok berharap jadi nabi terus ambisi, gak boleh. Makanya gak boleh kamu daftar wali, wali kok ambisi, gak boleh. Cuma ini kuotanya banyak yang kosong ya sudahlah dipaksa-paksa. Ya jalur itu fakir sabar ya bisa, bodoh sabar ya bisa. Yang paling susah itu jalur alim wirai zuhud, itu berat. Jalur fakir aja kan sudah dapat fakirnya, tinggal dapat sabarnya. Akhirnya karena itu sudah jadi gunjingan, ini barokahnya terkenal, sudah jadi gunjingan. Maisaroh ditanya, ketika Nabi duduk misalnya matahari dari barat, Nabi duduknya itu di barat pohon. Nah, pohonnya yang menyesuaikan diri. Jadi pohonnya itu ales, ales itu merubah dirinya ben iso ngiyupi. Nah justru itu terus Rohib Bukhairah itu, wah ndak akan alam memperlakukan seperti itu kecuali dengan Nabi. Nabi juga agak minta ada gomamah yang tudilhu, ndak ya jalan aja. Dan tudilul gomamah itu batasnya hanya sekian meter. Kalau semuanya mendung dikira semuanya dapat mendung. Ya hanya pas arah Nabi supaya kelihatan itu demi Nabi. Makanya terus Maisaroh ketika datang ditanya. Oh iya bener, iku berarti Muhammad itu nabi. Pas iku Nabi umur 25 tahun. Lah bareng ngoten mboten enten alamat malih. Mulai Khadijah mulai ragu. Duh, bojoku sudah dadi nabi ta ora? Nah, setelah umur 40 tahun, ini bukti kalau Nabi itu tidak tahu. Beliau mulai tertarik tahannus di Gua Hira. Datang malaikat Jibril itu dikira malakul mauti. Kagetnya bukan main aku. Tidak boleh Nabi kok kedatangan Jibril tak enteni. Aku dadi wong biasa. Aku dadi wong biasa aku wis bosen. Kapan dilantik? Itu nggak boleh. Nabi nggak boleh begitu, nggak boleh. Jadi Nabi kaget itu malah bener gitu. Maka bar ketemu Jibril yang wedi lari dia. يرجف فؤاده, kaget. Bilang ke Khadijah, زملوني، زملوني. Enggak. Loh, kalau orang kan umumnya kan seneng. Jibril tak enteni suwe, udah di wong awam wis bosen. Enggak seperti itu. Clear ini guys, benten. Jadi Nabi itu enggak tahu. Makanya wahyu disebut fuj'ah, kaget. Dan Nabi kaget karena dianggap itu malakul maut. Wes bareng minta زملوني زملوني itu sama Khadijah dikemuli, terus cerita. Saat tadi ditemuin gini-gini saya kaget takut. Sayyidah Khadijah yang seneng karena dia pernah ragu 15 tahun. Tahu alamat kan umur Nabi 25, dapat Nabi 40. Senengnya bukan main. أبشر karena kamu harus seneng. فوالله لا يخزيك الله أبدا إنك لتصل الرحم وتحمل الكل وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق. Seneng Khadijah. Loh, coba sepinter itu kalau dia agak belajar dulu tidak bisa. Kenapa bisa belajar? Karena sudah terkenal akan ada nabi akhir zaman. Akhirnya dikomunikasikan sama Waraqah bin Naufal paginya, ayo besok ikut ke Waraqah bin Naufal, ke paman saya. Itu di kitab Bukhari ada redaksi وكان نصرانيا. وكان قد تنصر في الجاهلية ويكتب من بالإنجيل ويكتب من الإنجيل بالعبرانية. ما شاء الله أن يكتب. Dia itu penginjil dan dia menguasai bahasa nopo? Ibrani. Makanya komentar beliau tidak Jibril tapi هذا الناموس الذي جاء به موسى. Dia nggak bilang Jibril, masih pakai bahasa Ibrani. هذا الناموس الذي جاء به موسى. Dan syaratnya Nabi ya kudu diusir. Nah, ini yang agak berat. Tapi ya barokah, semua orang yang diusir wong kaya Nabi. Padahal diusirmu kok mertua mergo ngentekno donyane. Diusir kok mertua ngentekno donyane jare. Ketika Waraqah bin Naufal itu sudah ngakui kalau Muhammad ini nabi. Niku ngendikane lucu. يا ليتني فيها جذعا حين أخرجك قومك. Aku sayang wis tuwek, cung, umpama ijek kuat ngono. Andaikan saya nanti masih kuat, itu saya ingin bela kamu. لأنصرنك نصرا مؤزرا. Saya pasti membela kamu mati-matian. Nabi ya mboten ngerti, lagi-lagi tidak ngerti. Tapi saya ulang lagi, tidak ngerti yang صفة مدح. Nabi ngendikan أومخرجيهم. Kalau kiai-kiai Sarang, ya maknanya itu khobar muqaddam mubtada. أومخرجي ana ta iku wong sing ngetokno ingsun هم te قومي. Saya ini Quraisy. Saya ini terpandang, keluarga saya orang terhormat. Masa iya kaum saya ngusir? Kan nggak kebayang ya, misalnya Gus Amak diusir wong Pasuruan, putu Mbah Hamid. Orang-orang terhormat kan nggak kebayang diusir. Makanya Rasulullah itu juga GR. Masa iya saya ini anaknya Abdullah, anaknya Abdul Muthalib, orang terpandang kok di. Tapi Waraqah bin Naufal ngendikan, "Cung, aku wis tuwek, sayang saya tidak menangi kamu ketika kamu diusir." Lu coba kalau itu nggak ada bukunya, nggak ada referensinya kan nggak tahu. Nabi Muhammad protes, أومخرجيهم, masa saya ngalami diusir? Terus beliau ngendikan, tidak ada orang yang seperti kamu إلا عودي, kecuali dimusuhi. وإن يدركني يومك أنصرك نصرا مؤزرا. Andaikan saya menangi itu, pasti kamu saya bela. Ternyata akhirnya Nabi diusir dan itu Warokoh tahu, Khadijah tahu. Maka menurut pakar-pakar tarikh, andaikan kita secara ngawur, secara objektif, kadang objektif yo ngawur, mergo terus gak sopan. Kadang objektif yo ono ngawur, mergo terus gak sopan. أول من آمن مطلقا itu pilihannya kalau tidak Khadijah itu Warokoh. Nggak mungkin Abu Bakar kalau kita boleh ngelamak, boleh ngawur sithik-sithik. Karena pertama yang diceritani beliau Nabi itu Khadijah. Berarti أول من آمن harusnya. Khadijah, karena pertama yang, tapi pertanyaannya dibalik, Khadijah pas iman rodok-rodok mamang sebelum terkonfirmasi dengan Warokoh. Jangan-jangan Warokoh. Nah, terus akhirnya di kitab-kitab Diba' Barzanji supaya ngikuti adat-adat ulama, ya ngikuti adat-adat madzahibuna semua. أول من آمن من الرجال أبو بكر ومن النساء خديجة ومن الصبيان علي ومن الموالي زيد بن Haris. Karena ahli sunnah wal jamaah itu gak kepengen objektif tapi nglamak. Lho, wong أول من آمن مطلقا kok ana skor. Makanya sekarang di pejabat juga mulai usum kan, pemimpin umum, pimpinan, pimpinan, pimpinan. Mereka kadang sing wakil itu rada izin dadi wakil itu. Supaya terhormat semuanya disebut apa? Pimpinan. Iya, ketua umum terus ketua, ketua, ketua. Itu sudah mulai berperadaban. Iya, ketua. Umumnya ketua. Iya. Umumnya ketua. Jadi ini cerita ya. Makanya kitab-kitab ahli sunnah wal jamaah itu nyebutnya itu أول من آمن من الرجال أبو بكر ومن النساء خديجة ومن الصبيان علي ومن الموالي زيد bin Harisa. Andaikan pertanyaannya agak objektif, yang مطلقا siapa? Dari sekian pemenang, yang pemenang sejati siapa? Mesti debatnya tuh antara Khadijah dan Warokoh. Tapi ngono iku objektif sing ora bener. Susah nganggo hukum adab ya ora usah kecangkeman. Akhirnya tadi أول من آمن tapi dari kelompok rijal, dari kelompok nisa. Tapi secara logika, wong pertama yang diceritani Khadijah, dan ketika Nabi umur 25 nganti direwangi ngongkon Maisaroh ya karena sudah. Nah, tapi kalau itu dipakai, jangan-jangan Bukhairah malah panjang lagi kan? Jangan-jangan Nasturo, ya mungkin. Buktinya orang Raja Habasyah ketika dia dibacakan surat Maryam oleh Ja'far bin Abi Thalib, dia langsung iman. إن هذا وما نزل على موسى لمن مشكاة واحدة. Ini dengan yang dibawa Musa itu dari mata air yang sama, dari sumber yang sama. Kemudian dia juga iman. Daripada geger-geger ngono ora usah ngono, ana من الرجال, من النساء, من الصبيان, من الموالي. Jadi ahli sunnah itu ulama yang nggak suka objektif kalau itu punya akibat nglamak. Kerepotan. Coro Jawa itu kerepotan, ribet. Misalnya ono wali terkenal terus urip ning daerah tertentu, tapi ning kono iku numpangi iku lho, Karmen. Dhisik iku tanah sing dienggo tanahe Parman. Wali kok numpang kan ya ora enak. Ya cerita ngono iku ya objektif, nyatane tenan awal-awale. Tapi kono koyo wong drengki kan cerita gitu itu koyo. Jadi sebetulnya konstruksi nubuah itu panjang. Bahkan kalau di kitab Sirah Nabawiyah itu mulai Yaman kuno itu sudah ada diskusi Nabi akhir zaman. Nah, Ka'bul Ahbar ini orang yang agak sembrono. Dia itu kitab yang dibaca itu Taurat dan dia masyhur itu kan الحديث الثاني عن يسار بن عطاء عن كعب الأحبار saat terusnya إلا سفرا واحدا كان يختمه ويدخله الصندوق. Nah, Ka'bul Ahbar itu menangi Kanjeng Nabi, tapi dia hanya punya dua data, مولده بمكة وهجرته. Lah dia data yang dia baca وسلطانه بالشام. Sentral Islam nanti itu di Syam. Lah Ka'bul Ahbar itu tidak menangi kemenangan Syam. Rasulullah itu tidak menangi kemenangan Syam. Sehingga cara dia data ini kurang satu. Makanya dia belum Islam. Ketika Umar radhiyallahu anhu membuka Syam, berarti sudah masuk وسلطانه بالشام. Baru Ka'bul Ahbar masuk Islam karena menurut dia datanya adalah jenis data yang memasukkan وسلطانه بالشام. Tapi data yang di Khadijah cukup تظله الغمامة تطيئه السحائب. Jadi yo ribet. Tapi saya ulang lagi, tapi syaratnya Nabi tetap لا يقرأ ولا يكتب supaya nggak ada ingin pelantikan, nggak ingin jaga citra. Jadi Nabi nggak ada proposal, nggak ada foto-foto. Ya sudah, saya teruskan. Biar ngerti sama nanti kalau suatu saat sampai ngaji tafsir kok ada ayat ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب. Biar tahu betapa Nabi ini ummi yang justru jaga tingkat orisinilitas. Jadi umminya Nabi itu biar orisinil. Tidak terdikte oleh nafsu, oleh pikiran, oleh taktik, oleh strategi, tidak ada semua. Semuanya itu nubuah. Makanya madzhab Ahli Sunnah apa? ولم تكن نبوة مكتسبة ولو رقى في الخير أعلى عقبة بل ذاك فضل الله يؤتيه لمن يشاء جل الله واهب المنن. Jadi syaratnya Nabi itu nggak ada ikhtiar. Dan ketika dikasih juga nggak boleh tirakat dulu. Ya sudah, alami saja. Lho, Nabi teng Gua Hira niku mboten tirakat kok jenengan putih, mboten, nggih sangu. Sangu bekal. Sing jelas mboten rokokan. Ora kowe bekal terus apa tafakur go rokok sak wes. Terus sudah tutut delok langit jare tafakur. Wah, ribet, go kopi sak termos, go mie sak kerdus, mboten, mboten ngoten, mboten. يتحنث ويتزود. يتزود itu betul napa? Bekal. Betul sangu. Pun kula terusno nggih. Engko sing takok mun mboten wani Mbak Idris, aman aman. فإن كل مبتدع وضال يفهم أحكامه الباطلة من الكتاب والسنة. Awal dari kesesatan adalah orang langsung mengambil dari Quran dan Sunnah, tidak ngikuti panduannya ulama. Kayak tadi, misalnya ngambil Quran tok ya وأن تجمعوا بين الأختين. Yang haram itu hanya جمع بين الأختين, yang lainnya ya enggak disebut di Quran. Ya gendeng bareng. والحال أنه لا يغني من الحق شيئا. Cara ngambil Quran tanpa ulama itu tidak bisa mendapatkan kebenaran sama sekali. Nah, ini yang hebatnya Mbah Hasyim untuk solusi Indonesia. ولا يجب على العامي التزام مذهب في كل حادثة. Tidak harus orang banyak itu mengikuti madhab tertentu. ولو التزم مذهبا معينا كمذهب الشافعي رحمه الله لا يجب عليه الاستمرار. Ketika sudah bermadhab Syafi'i, tidak harus dia selalu Syafi'i. بل يجوز له الانتقال إلى غير مذهبه. Dia boleh انتقال مذهب. Ini yang dipakai Mbah Mun, yang dipakai guru-guru kita. Dulu Kiai Hamid semuanya ya kalau ada kejadian biasanya juga intikal apa? Madhab. Yang masyur ya Imam Syafi'i mengatakan انتقاض وضوء اللامس والملموس. Yang megang maupun yang dipegang batal. Oke, dalam kondisi normal seperti itu. Tapi nanti setelah tawaf, dong ikuti madhab apa? Maliki, bahwa menyentuh perempuan asal tidak syahwat itu ndak batal. Ada yang bilang wes pokoknya nggak batal. Catatan ndak syahwat kayaknya ada keberatan itu. Tapi itu artinya intikal. Masjid juga gitu. Saya sering ditanya orang, Mbah Idris, itu masjid di kampung-kampung itu kan mau ditingkat. Bekas tanah itu wong dikai ora gelem mergo tanah wakaf. Nah, gak dibuak nglumbruk. Bekas bangunannya nek dirubohno nglumbruk. Dibuak ra oleh tanah wakaf, nak dibaro di situ nglumbruk. Nah, itu kalau kita ada intikal mazhab Hanafi bahwa wakaf itu عطية محضة, nggak bisa. Akhirnya kalau saya ditanya, yo nek iku problem kekno cah yatim, tak kekno imam masjid sing rodok diutang seneng didol dari kebaikan ke kebaikan yang lain, karena keberadaan barang-barang bekas ini sudah ضرر, sudah ganggu, sudah tidak lagi maslahat ya. Tapi seperti itu tetap intikal madhab, karena kalau madhab Syafi'i itu kan wakaf لا يباع ولا يوهب ولا يورث. Pusing kan? Pusing buatan? Pusing. Makanya ya saran saya, kalau ada masjid meh rubuh ya kayunya yang layak dan di situ sudah mau dibangun masjid mewah, kasihkan madrasah atau musola. Kalau nggak bisa, kasihkan fakir miskin. Tapi yang penting dari kebaikan menuju kebaikan yang berbeda. Lah, ikutnya apa? Ya Hanafi, karena yang lainnya لا يباع ولا يورث ولا يوهب. Nah, seperti itu tuh kita harus. Begitu juga misalnya ada wong awam sholat, jebule pupune kena rokok kretek. Bar sholat lagi roh nak pupune kebuka sak bolongane rokok. Itu harus intikal madzhab meskipun بعد العمل. Jadi misalnya nanti juga diterangkan di kitab ini. Ono wong awam, saya ulang lagi, ono wong awam bar nyaponi kandang ayam, setelah sholat kesusu ternyata di sini ada teleknya apa? Ayam. Nah, kalau dia disuruh i'adah kan keberatan. Murah potongan wali kon baleni sholat itu kan keberatan. Wong kiai dhewe nak kon i'adah keberatan apa meneh. Nah, itu harus dibilangin. Sudah, tidak usah i'adah, tapi jangan ulang lagi. Ngikuti madhab Imam Royani, kalau رأس المأكول طاهر. Tapi dibaleni nek, tapi nek saged ampun baleni malih. Itu sudah biasa. Jadi boleh intikal madhab walau ba'dal amal, meskipun setelah dilakukan. Kan dia intikal itu setelah amal. Nanti juga dibahas di sini, nanti tak teruskan. Ya jelas ya ولا يجب على العامي التزام مذهب في كل حادثة. Nah, terus والعامي الذي لم يكن له نظر واستدلال ولم يقرأ كتابا في فروع المذهب إذا قال أنا شافعي لم يعتبر هذا كذلك بمجرد القول. وقيل إذا التزم العامي مذهبا معينا يلزم الاستمرار عليه لأنه اعتقد أن المذهب الذي انتسب إليه هو الحق فعليه الوفاء بموجب اعتقاده. Tapi ini mboten populer. Lah niki وللمقلد تقليد غير إمامه في حادثة. Seorang muqallid boleh ngikuti madhab selain imamnya dalam satu peristiwa tertentu. فله أن يقلد إماما في صلاة الظهر مثلا ويقلد إماما آخر في صلاة العصر. Lah terus beliau ngendikan والتقليد بعد العمل جائز. Taklid setelah melakukan amal itu boleh. فلو صلى شافعي ظن صحة صلاته على مذهبه. ثم تبين بطلانها في مذهبه وصحتها على مذهب غيره فله تقليده ويكتفي بتلك الصلاة. Enteng ya. Jadi misalnya saya Syafi'i, Syafi'i goblok misalnya. Saya orang Syafi'i yang goblok. Berkeyakinan kalau sholat ono tletonge sapi itu batal. Lalalah bar sholat terbukti sarung saya ada tletong sapi. Berarti kan saya meyakini sholat saya tidak sah. Terus ketemu Mbah Idris, serapopo cara madzhab beliau. Lah ini saya nggak perlu i'adah. Meskipun ba'dal amal. Cocok ya? Lho, mboten iki dawuh Mbah Hasyim, mboten dawuh kula. Lho mboten sampean arep percaya sinaunine maknane nggih. Wong kula mau narik kula sinauni kok kitab ini. Gampang kan? Jadi taklid ba'dal amal itu boleh. Jadi misalnya ada lego tanah wakaf yang maslahat. Kadang-kadang kan ada posisi masjid yang zaman Sunan siapa itu strategi, tahu-tahu kegerus zaman di situ tuh sangat nggak strategi sehingga ini mati masjid ini. Terus keputusan masyarakat situ masjid dipindah. Mau tidak mau harus intikal mazhab Hanafi. Cuma jangan juga yang beli ini orang fasik atau menjadi tempat maksiat, jangan. Misalnya dari masjid menjadi madrasah atau menjadi musola atau jadi rumahnya orang soleh. Pokoknya jangan ke adna. Kata Imam Subki boleh merubah wakaf syukur-syukur إلى أعلى. Yang penting jangan ke maksiat karena mau dipertahankan sudah tidak mungkin. Misalnya tadi perkampungannya pindah, orang sudah tidak ke situ. Terus barokah perubahan zaman, Islam trennya tidak di situ lagi, itu kan ruwet. Nah, tanahnya jadi tol, misalnya terpaksa seperti itu, mau tidak mau. Kalau enggak dianggap melawan negara kan ribet. Nah, itu kalau enggak ada mazhab Hanafi yang nganggap wakaf itu عطية محضة, lihat di Mizan Kubro. Ya sudah terserah nazir yang sekarang masalahnya kayak apa. Itu kan banyak, saya tuh sampai bosen ditanya kiai-kiai kampung gitu. Rata-rata ya antara kiai kolot, mbek kiai modern. Biasanya lazim, sing modern ra iso ngaji, senengane perubahan. Sing iso ngaji ora pati luwes. Ribet ngadepi wong kotok ambek wong modern. Tapi enaknya ini masyarakat tuh kalau ada orang terkenal alim rodok diwedeni, rodok lumayan lah. Ya barokah itu kan nak takok sing jawab aku rodok wedi. Jadi terkenal tidak untuk حظ النفس tapi untuk mempersempit konflik. Jadi karena hukum ya, saya ulang lagi. Hukum itu kadang tuh tidak objektif. Saya beri contoh ya, sama nggak usah tersinggung. Madhab Syafi'i yang mengharuskan Jumatan orang 40 ya, itu juga dikritik oleh Fathul Mu'in. Tidak usah saya, Fathul Mu'in pun kritik. Kritiknya gini, kalau ada orang berpikiran harus iqamatul Jum'ah walau بدون أربعين harus diikuti. Bahwa قوي pendapat itu juga kuat sebagaimana katanya Imam Bulkini. Orang yang latihan jadi kiai, yang latihan dakwah, syarat 40 itu aneh. Loh, kamu kan hidup di Pasuruan, sudah kota santri. Coba kalau kamu hidup di daerah Samin, wong sing gelem Jumatan wong 10 kok mbok syaratno 40. Jadi agama itu juga diuji di lapangan, jangan nuruti khayal ideal. Imam kudu macane fasih, wong sing dadi imam wong iku. Sing gelem ya wong iku. Isane ya mok. Ngene iku. Mbok yo wong ku mikir aja bayangno donya iku ideal. Zaman neng Mekah Nabi diuji wong kafir, neng Madinah diuji wong munafik, padahal ditunggoni Sayyidul Khalqi. Iku pelajaran nak donya iki wis ngene iku ruwet. Dipimpin wong paling sempurna ya ono wae masalah. Apa meneh mbok pimpin kon, kowe wis masalah. Wis ora usah masyarakat kon dhewe wis masalah. Wis kok masalah. Lho saya pernah ditanya. Terus orang yang tidak peneliti itu biasanya membayangkan nggak 40 itu orang di pedalaman Pasuruan, di Bromo, di Tengger, di daerah-daerah gitu. Itu juga keliru. Sebetulnya yang potensi nggak 40 malah Islam kota. Islam kota ngeten Mbak Idris, kalau kasus di Jogja, di Jakarta, saya sering ditanya orang-orang kaya itu. Gus, saya mau bikin Jumatan, tapi orangnya kayaknya 40. Orangnya paling 10 Gus, kalau nggak 20. Tapi nanti 3 minggu lagi paling sudah 200. Itu pertanyaan Islam kota. Nah, karena saya lama di Jogja juga banyak interaksi dengan orang-orang Jogja. Kasusnya itu gini Mas Saiful, kan ada perumahan elit. Nah, pengembang kan bikin perumahan elit. Itu kan yang ada langsung ada masjidnya, ada paket, ada masjidnya. Lah yang datang situ pemilik rumah tok. Ternyata orang elit ini hanya orang 20, yang Jumatan 10, berarti hanya 10. Tapi nanti setelah 3 bulan, supirnya ikut, stafnya ikut. Cara Gus Ipul tukang buka pintu ikut. Aduh, wali kota mulya, buka pintu ora gelem. Iku ya kudu ikut. Wah, akhirnya dia bilang, nanti Gus setelah 3 minggu minimal 200 yang Jumatan. Loh, saya tanya, kok bisa? Ini supir saya belum ikut, ajudan saya ikut, tukang parkir belum ikut, tukang satpam belum ikut, tukang pintu gerbang belum. Ya aku ya, piro-piro Islam kota gelem Jumatan, sudah lah Jumatan saja meskipun 40. Sama lihat di kitab Tazkirun Nas, karangan seorang Habib itu kitab Tazkirun Nas. Cari di I'anah, cari di semua kitab mazhab Syafi'i, mesti ngendikan syarat arba'in itu syarat ideal. Karena ngendikan Imam Syafi'i, kalau orang 40 itu pasti salah satunya wali. Imam Syafi'i tidak menangi, saiki kumpul 1000 lah koyo ngene kira mesti ana waline. Bu, iya kan? Imam Syafi'i gak menangi itu. Wali kota ya adanya wali kota. Dulu itu saking banyaknya orang wali, orang soleh, tiap ada orang 40 pasti ada. Sekarang kalau orang ribuan pun ada jaminan kalau ada walinya. Kalaupun ada jalur istri juda, jalur fakir sabar, pun jalur-jalur itu. Nah, itu kan kata siapa mazhab Syafi'i itu absolut di ashabnya, enggak mesti juga. Karena di level lapangan itu beda di level khayal ideal. Kalau khayal ideal inginnya imam yang terbaik, paham ya? Afqahuhum yang paling ahli baca, afqahuhum yang paling ahli fikih, asanuhum yang paling senior. Terakhir malah berat lagi, wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Dimami orang yang semuanya menerima. Lha wae pilkada apa dadi imam? Disurvei sih. Jadi misalnya saya dengan Gus Ipul, survei dulu. Waliul Amri menang di urusan Waliul Amri, berarti menang wali kota. Kalau A'lam kayaknya menang saya misalnya. Ribet kan? Akhirnya kan poinnya 1 banding. Nah, tinggal poin terakhir wa imamu qaumin wa hum lahu radun, konsensus kan? Ayo polling dulu. Polling dulu menang wali kota kan bisa bayar dulu. Kiai kan tidak bisa. Paling ngancam sira milih saya neraka. Repot kan? Kan repot jadi. Tapi nyatanya ini cerita, nyatanya di tradisi guru-guru kita ndak seperti itu. Banyak Said Muhammad tuh terkenal, beliau juga sering jadi makmum. Banyak wali-wali top yang kalau sholat kersane jadi makmum. Yang jadi imam ya sering, jadi makmum ya sering. Akhirnya orang terus ya legowo saja, ya sendi sing gampang, gak usah repot. Karena syarat yang didawuhna Nabi itu aqra'uhum afqahuhum itu syarat ideal. Tapi syarat saya shallu khalfa man qala la ilaha illallah. Nah, ini pentingnya ngaji ini ya kembali ke ahli sunnah wal jamaah. Lah nek wis macamu ngono, kowe ngaku ahli sunnah lah. Nah ora wis aja kecangkeman nemen-nemen, wong ngaji ku ya angel. Paham ya? Terus taklid ba'dal amal tubuh boleh. Misalnya Ka'bah. Ka'bah juga gitu. Masyhur itu kemarin tuh Mbah Mun sering duka. Tanya Mbah Idris, banyak lagi ya yang ngerti dukane Mbah Mun ketika kiblat mau diluruskan. Mbah Mun kan duka. Dukane karena nanti kalau kiblat diluruskan sesuai jam dalil atau sesuai yauma rasdil apa? Kiblat itu akan menjadi orang menyalahkan orang-orang dulu, karena banyak masjid wali ketika di apa, dicek, dihitung lagi, nggak pas. Akhirnya kalau kamu membenarkan itu menyalahkan wali, tapi kalau anti teori itu kamu anti ilmiah kan ya, jadi repot. Terus saya termasuk orang yang dimintai pendapat, termasuk Gus Zofur pas itu sama Suriah Jawa Tengah. Mbah Mun ngendikan, terus saya nyari ta'bir di Tafsir Munir, sampean cari di فولوا napa وجوهكم شطر المسجد الحرام. Itu di situ kata ya Ibnu Abbas, الكعبة قبلة لأهل المسجد والمسجد قبلة لأهل الحرم والحرم قبلة لأهل المشرق والمغرب. Karena kalau Ka'bah kudu persis, mereka juga gak mikir. Yang ngomong-ngomong persis itu tak pikir ya ora mikir. Begini gak mikirnya. Nggak, ini nyata. Ka'bah itu misalnya luasnya segini. Kan Ka'bah itu kan 16 kali 18, Gus Ipul. Terkenalnya Ka'bah itu 16 kali 18. Anggap saja 18 meter lah luasnya itu. Berarti semua masjid harus pas 18 meter. Iya kan? Ka'bah itu kan luasnya 18 meter, berarti luas masjid maksimal harus 18 meter. Sekali masjid kamu 20 meter, yang ujung sana madep mana coba? Mesle kan? Lah ya kan, misalnya ini Ka'bah, ini tak contohkan di tengah. Ini Ka'bah. Terus kamu sholat di sini, berarti ya luasnya harus luas ini. Sekali kamu di sini, madep kiblat, kan nggak kena Ka'bah sama sekali. Kalau ingin, berarti bentuk masjid harus cekung. Iya kan, mau tidak mau. Kalau ingin ke titik ini, semua masjid harus apa? Cekung. Lah itu pas itu Mbah Mun saking dukane ngendikan gini. Senengane bener Ka'bah. Rumangsamu sing wajib madhep Ka'bah iku mau wong salat tok. Wong mati wajib madhep Ka'bah iku keduki kabeh. Sampai ketika betul. Saking dukane Mbah Mun. Memangnya yang wajib madhep kiblat itu hanya salat. Orang yang mati pun harus madhep Ka'bah. Keduken kabeh. Iku cek versi kaul qadim kabeh. Ya ini cerita aja, gak usah dilebokno hati, tapi ini ilmu ya. Jadi sampean biar rileks. Jadi beragama itu yang rileks karena إن هذا الدين متين. Agama ini sudah kuat, sudah kuat. Mboten kuat sepundi, ditunggoni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jelas hebat. Ditunggoni sahabat yo mlaku, ditunggoni wali songo sing wonge pinter-pinter yo mlaku. Yo ditunggoni mudin yo mlaku. Ditunggoni kiai proposal yo mlaku. Ditunggoni kiai sertifikasi yo mlaku. Itu yang hebat bukan kiainya, karena agama ini dijaga Allah Subhanahu wa taala. Mulane kalau kan dadi kiai khusuk nemen-nemen mboten purun. Rugi. Agama wis dijaga Pangeran. Kalau khusuk ora khusuk, bahkan saya jatuh sekalipun هذا الدين tetap متين. Yang jatuh paling seorang Baha, bukan هذا الدين. Nanti kalau ngiyai ya swantes. Terus cara bapak ngoten. Ngiyai tenanan goblok-gobloke kiai. Kok saged, Pak? Lho إن الهدى هدى الله, lha apa tenanan? Wae mulang ya mulang. Wae mulang ya mulang. Mbah Mun ngandani saya juga gitu. Kowe nak mulang wis mulang ae, aja geman kepengin minterno santri, demen kecewa. Wong kula mulang mulai dhisik nganti saiki sing goblok ya pancet goblok. Lah sing bakat pinter mboten kula ulang lah ya wis pinter. Lah ini terus prestasine kiai ning ndi ya ora roh. Ya ikhlas niku, mulane agar sekali gak ikhlas wis gak duwe prestasi. Jadi monggo matur kula niku, agama iku wis matin, matin itu kuat. Nggih ngoten niki cara kula niku, pertanyaan sing dimun disimpen wae terserah jenengan, tapi wis kadung dipersiapno nggih satu saja supaya enggak ganggu keinginan. Tapi nak kakean wau sakake sing takok Gus kemungkinane tadi. Nggih ngoten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Pun nggih. Ada pertanyaan? Sudah dikunci oleh Gus Bahak tadi. Jadi yang banyak tanya harap hati-hati. Tapi monggo tetap ada yang mungkin mau tanya, monggo satu. Oh itu yang di pojok juga. Oh satu aja. Itu panitia kan. Monggo diparingi mic. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun sewu niki kula perwakilan saking ingkang juhala. Niku wau kan sampun disanjangi menawi tanglet niku berarti jahilun. Kenapa kok saya tetap berani untuk bertanya? Karena ada ungkapan idza zuharatil bid'ah falyudhhiril alim ilmahu. Berarti mukhalafahnya falyudhhiril jahil jahlahu. Ngoten. Dados saya menampakkan kebodohan saya. Saya sangat berterima kasih sekali karena bisa berbicara langsung tanglet datang Gus Baha. Yang saya tanyakan adalah tadi ada penjelasan bahwa al-ami la yaltazimu madhaban muayyanan, bahwa orang awam itu tidak wajib mulazamah menetapi satu madhab. Kemudian tadi juga sempat dicontohkan seperti Imam Syafi'i al-lamis wal malmus niku membatalkan wudhu, sedangkan yang di tawaf itu tidak batal. Ini yang sering terjadi itu adalah kadang kami sebagai suami-suami itu tidak sengaja menyentuh istri. Kemudian istri kita itu wudhu mana? Nah, niki apakah dalam hal ini untuk intikal madhab kepada Imam Malik sudah bisa atau belum? Terima kasih, ngoten mawon saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jenenge sapa? Mas Fauzi. Ahmad Fauzi. Niki alumni niki. Orang bahagia. Ini tak jawab sampai jam 3 pagi. Itu kalau niatnya Mas Fauzi itu niat baik, ya tak kasih rukhsah nggak apa-apa. Kalau niatnya baik, tapi kayaknya nggak baik niat. Saya tak sedikit pamer ya, tapi pamer yang nggak sombong, pamer yang bahwa saya ini pamer yang halal. Ben Pak D Idris bangga lah, dia ponakan alim. Saya itu sering ketemu santri Anwar itu gak ngetokno alime, tak takoki. Kenapa kira ngetokno alimmu? Tawaduk Gus. Ya sakake Mbah Mun, mau kabeh murid ngaku goblok koyo kiai ini ra sukses saya. Dadi ngaku alim ku ben Mbah Mun bangga ndek murid alim. Kowe ngaku alim bangga ben Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di umat sing alim. Dadi riyen tak teng Quran falamma tabayyana lahu ya mesti qala a'lamu annallaha ala kulli syai'in. Bar diulang pangeran muni la a'lam Gusti. Oh gak ngregani sing mulang. Dong ya. Jadi ngaku ngalim ora mesti sombong, mesti diulang pangeran iklam, ya kowe kudu muni a'lam. Diulang muni iklam. Ngapunten Gusti kula tiyang bodho. Lah sesuk ditakoki, kowe roh gak Muhammad kekasihku? Duka Gusti, kula tiyang bodho. Ribet. Nah, kembali ke tadi pertanyaan jenengan. Kenapa hanya orang awam yang wajib iltizamul, tidak wajib iltizamul madzhab? Karena kalau orang alim malah harus. Karena orang alim itu tahu kepastian proporsional hukum. Misalnya gini, tak beri contoh ya. Sapa Kang Fauzi rungokno tenan, awas kena ora paham. Tak warai dadi mujtahid mutlak. Mok contone tok tapi niru kitab-kitab. Mboten kula sing mujtahid mutlak tapi niru kitab-kitab. Aula mastumun nisa. Itu pikiran Imam Syafi'i itu naha Rasulullah an bai'il mulamasah. Saya punya kitab namanya Ar-Risalah, usul fikihnya Imam Syafi'i. Saya punya kitab Al-Um, saya punya kitab Musnadus Syafi'i. Semuanya saya pelajari. Beliau begitu yakin ketika Allah ngendikan aula mastumun nisa dari mulamasah biliyat. Bidalili naha Rasulullah an bai'il mulamasah. Jadi kalau baju sudah kamu pegang wajib kamu beli. Itu berarti yang dimaksud Allah itu sekedar megang perempuan itu batal. Sehingga beliau berpikiran kata lamsu di situ maknanya bukan jima tapi bener-bener megang. Itu Itu satu. Kenapa istri itu membatalkan? Kalau itu memang benar adat NU. Maksudnya benar adat NU gini. Yang dikatakan mahram itu perempuan yang haram kamu nikah. Berarti megang ibu tidak batal, megang keponakan tidak batal karena haram kamu nikah. Lah, istri itu orang yang halal kamu nikah. Berarti kategorinya ajnabiyah, orang lain. Makanya megang istri itu batal. Nah, itu rodok bener Fauzi, rodok bener. Jadi takoke sampean kemungkinane loro. Isin-isine Mbah Idris. Wong ngono kok ora roh. Paham nggih? Utawa mbanggakno Mbah Idris, cek tawaduke, roh kok ibu ora roh. Jadi ini kemungkinannya dua. Nggak tahu saya nanti Gus Sama nafsirkan yang mana. Nah, bagi Ibnu Abbas ini, dengerin ya. Kenapa kalau orang alim wajib ngikuti pikirannya sendiri? Ibnu Abbas nanti ngendikan إن الله تعالى حيي. Allah itu zat yang pemalu. Sehingga tidak pernah menyebutkan kata jima atau hubungan intim karena itu saru, kasar. Buktinya ini yang punya pikiran أو لامستم النساء jima itu kan Ibnu Abbas pertama yang punya pikiran itu. Buktinya Allah Ta'ala ngendikan إذا طلقتم النساء من قبل أن تمسوهن. Itu semua ulama menafsirkan أي من قبل أن تجامعوهن. Berhubung Allah itu pemalu, tapi dengan makna positif, lagi-lagi dengan makna positif, maka ngeredaksikan jima itu أن تمسوهن. Berarti kata لمس sama مس itu sama. Allah itu malu vulgar ngendikan jima, diperhalus, diredaksekno أو لامستم النساء. Nah, orang yang pikirannya terkonstruksi secara lugawi gini terus kon anut wong liya justru tidak boleh. Tapi kita baru kayak kabeh ilmu remang-remang malah boleh. Makanya orang ami itu malah bebas. Wong ora jelas wae. Paham ya? Jadi gampangane ngeten. Floating mas ngeten iki. Sampean partene ora jelas ora apa-apa. Ning PKB ora pengurus, ning Golkar ya ora pengurus, ning PDI ya ora, malah bebas. Tapi nek ketua partai malah masalah kan? Karena kamu ngerti hitung-hitungannya nak pindah partai itu apa. Dong kira-kira seperti itu. Orang yang sudah berpikir kayak Ibnu Abbas tahu betul tingkat kesalahan pikirannya Imam Syafi'i. Yang berpikir kayak Imam Syafi'i tahu betul tingkat kesalahan logika tadi. Mereka semuanya عن علم, apa semuanya? Justru itu dia harus konsisten mengikuti pikirannya. Makanya disebut ليس لعالم أن يقلد عالما آخر. Tapi kalau orang awam semuanya kan nggak ngerti persis ora roh. Kabeh remang. Ibarat dokter lah. Dia punya kepastian harus makan ini karena ini yang nggak mengandung gula misalnya. Misalnya kalau dia diabetes, saya harus makan ini ini. Nah, wong awam kan diabetes lah padha ora roe wae. Karwane nak kesemper ya iku sing dilarang kan. Nah, makanya itu sudah tahu ya. Jadi misalnya Rasulullah ketika ngendikan إذا أتى أحدكم أهله. Itu maknanya إذا جامع أحدكم. Dari sekian tuh ada bukti kalau nggak ada kata kasar lah istilahnya, nggak ada kata vulgar. Paham ya? Lah, dari situ Ibnu Abbas berpikir, oh, أو لامستم النساء itu كناية عن الجماع, bukan sekedar memegang gitu. Tapi Imam Syafi'i enggak. نهى رسول الله عن الملامسة. Ya sudah, ملامسة itu مطلق الجس باليد, memegang dengan tangan. Nah, paham, Mas Fauzi, ya? Kenapa yang orang awam justru yang bebas? Karena semua kebenaran remang-remang, makanya malah bebas. Ya misalnya gini loh, orang awam makmum di masjid mana saja menurut saya malah sah. Tapi kalau orang alim malah mikir, iki modelnya kok lahnya يغير المعنى ini. Imamnya kok amen noto sarong ثلاث حركات متواليات. Malah ribet dadi wong alim. Mulane kula getun nggih perkara niku. Cara oleh getun. Tapi cara kula ditakdir bodho tenan nggih mboten purun ya. Mergo ribet dadi wong alim ku ribet. Dong nih jelas ya. Jadi bagi mujtahid konstruksi pikirannya itu utuh. Jadi Ibnu Abbas punya bukti إذا طلقتم النساء من قبل أن تمسوهن itu معناه من قبل أن تجامعوهن. Terus Allah itu pemalu, ora tahu ngendikan jima, كناية عن المس. Coba di semua Quran kata-katanya gitu. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم أي الجماع. Iya, هن لباس لكم lo coba. Perempuan itu memenuhi kebutuhan kamu, disebut لباس. لباس itu pakaian. Wong nak nganti zina, nganti dugem kan malu. Gara-gara ke bojo tidak perlu seperti itu. Berarti kebutuhan itu terpenuhi oleh istri. Itu disebut لباس لكم. Orang kok terus لباس لكم piye, mosok aku nganggo ondere bojoku. Oh, wong sarap. Ora ngono dul-dul, maknane iku ora ngono. Nggih, gampang nggih. Paham, Mas Fauzi, yo? Wis anggap sampean cah tawaduk. Maksudnya kula yakin dekne ku ngerti, tapi wong ora lega nek ora ganggu kiai ora lega. Kula nggih sering ketemu muhibbin, "Gus, kula aturi pengajian ngen kula." Kula wis ngomong, ngundang aku nek ora pernah sepuh iku haram. Loh, karena pasti melakukan keharaman. Saya ini punya santri, di pondok saya itu banyak santri. Kalau saya pergi kan ninggalkan santri. Yang bisa menghilangkan haram itu kewajiban yang lebih tinggi. Kalau ninggal santri haram gak? Haram, karena meninggalkan mulang. Yang bisa menggugurkan haraman hanya darurat yang lebih tinggi. Yaiku dipeksa ngeten iki. Lho, niki hukum, niki logika. Ya, tugas negara itu wajib. Yang bisa mengalahkan ya yang lebih wajib. Mosok Gus Ipul pas tugas diundang RT teko, pas tugas neng wali ya ndak bisa. Tapi nek sing ngundang atasnya baru boleh. Saya juga aturannya harusnya gitu, itu normal, cara hukum normal. Jare ngaku bodoh, ngaku ra sapa-sapa apa ngatur kiai. "Gus, tenggen kula tanggal niki jam niki." Ku sing kiai aku tak kowe kok ngatur. Wong sing diawak aku kok sing nentokno dinane jame. Di logika misalnya kula ngaturi Mbah Mun, "Mbah, jam niki dalu tenggen." Kan ya ora sopan. Jadi sebetulnya itu urusan etika, mboten kula sombong, mboten purun diundang mboten. Nak kowe ora kepengin dosa aja ngundang aku, pun ngatur kula niku. Kecuali tadi pernah sepuh, pernah, karena ya tadi aturannya memang gitu, ini hukum bukan gaya-gayanan. Nah, kalau Mbah Idris kurang mati, Mbah Hamid. Nggih ngoten, ngapunten ingkang atas, pokoke ngaji nu sing rileks, pokoke agama nu sing seneng. قل بفضل الله برحمته فبذلك فليفرحوا. Nggih, susah iku setan, pun nganti kula. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا. Dadi kena susah berarti sesuai keinginan setan. Ciri utama agama iku فليفرحوا, kudu seneng. ألم نشرح لك صدرك. Mun kula suwun, kula seneng yo dilatih kudu seneng. Nggih kersane nyaman mbek Islam, nyaman mbek رضيت بالله ربا وبالإسلام napa? دينا. رضيت maknane ya seneng, puas. Duwe pangeran Allah itu gagah. Mergo على كل شيء قدير. Duwe Nabi Muhammad itu gagah, ketua. Lho, cara kula dadi umat Nabi Musa ya ora dikecewa. Waduh, umat Nabi ra ketua kan. Lah iku umat Nabi ketua. Jadi cara ketemu umat Nabi Musa, Nabi murah ketua, nabiku ketua. Iku jenenge رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. Mulane Nabi Musa masyhur ngendikan, "Aku kepengin dadi umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo kepengin dadi umat Nabi napa? Ketua." Wong Nabi Musa sing nabi mau gandrung dadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampean lahir mau modal maulid kowe teko ngantuk. Jadi Nabi ini nabi ketua. Mulane Burdah nak ngelem Kanjeng Nabi luar biasa. Ketika Allah ngutus nabi terbaik, ya كنا أكرم لما دعا الله داعينا لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم. Sing fair lho, Gusti, jenengan kadung ngutus Nabi Muhammad nabi terbaik. Jenengan kudu darani kita juga umat terbaik. Oh, jadi wes pokoknya nak ngatur Kanjeng Nabi saenake dhewe Burdah. Lho, coba seneng Kanjeng Nabi, pancen wong seneng mesti ana jazabe. Sajane kalimat tuh gak sopan, tapi wong seneng. ولا يضيق رسول الله جاهك بي إذا الكريم تجلى باسم منتقم. Kanjeng Nabi, jenengan pun diarani Allah Ar-Raufur Rahim. Niku jenengan beto nganti ketemu Allah ketika Allah nganggo sifat muntakime. Jadi senajan to kula dosane kula kathah, mestine Allah hubungan dengan kita dengan sifat muntakim. Dan niku jenengan kudu mengajukan sifat jenengan sing Raufur. Usah, pokoke wong seneng ribet. Tapi saking senenge. فإن لي ذمة منه بتسميتي محمدا وهو أوفى الخلق بالذمم. Gusti Allah, jenengan pun nyiksa kula. Kula jenenge Muhammad. Jenengan pun janji nek sing jenenge Muhammad ora bakal mbok siksa. Sajane ya Muhammad sing iku, tapi dia jenenge kan ndekne Muhammad Said Al Busiri. Wah, itu piye karepe? Tapi sampean maca Burdah kan ra pati paham tuh, dadi P. Tapi Burdah iku pokoke dipek menangi dhewe, napa dipek. Tapi ku saking senenge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi wong seneng itu mesti ana saenake. Tapi niku seneng, jadi napa majdub fil hub. Jadi mboten masalah mergo ngendikane wong napa seneng. Jadi wong seneng ceritane ku lucu-lucu. Wono wali, saking senenge Kanjeng Nabi sowan. Ya Allah, jenengan punya dua pilihan. Kalau saya jadi orang baik, surra habibuk, yang seneng kekasih jenengan. Kalau saya jadi orang jelek, surra aduwwuk, yang seneng musuh jenengan itu setan. Monggo jenengan kepengen nyenengno musuh jenengan apa kekasih? Aduh, kena wali ku ruwet. Wis pokoke ora bakat wali dadi wali kota wae. Wali ku nyaman ambek Allah ku hubungane ku. Mosok hubungan mbek Allah ngendikan wala yadi ka Rasulullahi jahu kabi idal karimu tajalla bismimun. Tadi. Semulane kula nak mbek Burdah, tapi sekali ngelem Nabi ku ora iso ditandingi. Said Muhammad wis top-tope ulama modern. Niku tawasule kalian Burdah. Coba nang ngelem Nabi ini. Faduru yazdadu husnan wa huwa mun niki nggih bagian dari Mbah Hamid. Kula niku Burdah nggih apal niku masyhur yen Mbah Hamid Burdah tiba berjanji ku apal. Mergo niku min aslafina sholihin kabariyin kita-kita madzhab-madzhab kita kabeh niku ngikuti napa? Burdah. Niku nak ngelem Kanjeng Nabi, faduru yazdadu husnan wa huwa muntazimun. Jenenge mutiara itu akan menjadi indah, tambah indah ketika diuntai, dirangkai. Misalnya jadi leontin, jadi kalung. Tapi walaisa yang kusu qadron ghaira muntazim. Tapi jenenge mutiara mbok uncalong ngawur tiba ning pasir tetap keindahannya enggak terkurang. Jadi kan Kanjeng Nabi ketika dakwah dengan model tertib ya tetap baik, ketika tidak tertib ya tetap baik karena beliau adalah mutiara. Misalnya tertib ya memang sesuai prosedur, tamu harus pamit dulu. Apa la tadkhulu buyutan nabi illa ayyudana lakum, itu berarti sedang dakwah tertib. Tapi kadang-kadang Nabi itu dolan teng sahabat ujug-ujug nyeluk, bareng nyeluk ana sing medel-medel sarungan. La'allaka ajalnaka, aku ngesusoni kowe, kowe lagi ngumpuli bojomu, nggih Nabi. Terus niki wajib adus napa mboten Nabi? Dadi Nabi ku wis ketemu sahabat macam-macam. Ana wong wedok sing rada hipersek, barang rabi bar sumpah bain, lian bar bain rabi mbek wong. Yo niku rabi sing kedua iku sing lanang kiwir-kiwir dilaporno Nabi. Ya Nabi, kula kok rabi untuk wong ngono piye? Wa inna ma ma'ahu mislahu batis saub. Barange ngeten Nabi kiwir-kiwir. Dadi Nabi mulai wong yo ijazah, mulai wong lapor kiwir-kiwir sama ngono. Tapi tetep fadurru yazdadu husnan wa huwa muntazimun wa laysa yanqusu qadran ghairan. Ya dados mugi-mugi kita semua dari akan ahli sunnah napa wal jamaah, dari Mbah Hasyim, dari madaeh sing dipilih kitab ahli sunnah napa wal jamaah. Ambek dimaknani sithik-sithik kados kula. Kowe maknani men ya Rabbi bil Mustafa sing banter baligh maqasidana. Sing banter hadun nafsine. Pas ngelem Nabi dingin ae bareng baligh maqasidana. Tunggale nak donga Julius ben Sajdaten warzuqni. Iku tok sing banter pasen. Iya. Kula nate nekani majelis Habib Abu Ja'far Habib Ja'far Al-Kafi. Donga apa oleh amin biasa bareng kok muka sugih kabeh amin. Ya Allah Indonesia. Wis do ngantuk Mas pas iku. Bareng kok muka sugih. Amin. Amin. Ya eling-eling dadi Burdah saking senenge mbek Kanjeng Nabi, senenge mbek pangeran niku. Kula paling terkenang mbek Burdah niku kalimat wala yadhiqa Rasulullahi jahukabi. Jenengan piyambak lho Gusti sing darani hadzan nabi nabiyun karim, nabiyun syafi', nabiyun syafi'un musyaffa'. Mulane kapan-kapan Gusti nak jenengan ngangge muntakim, eling niku lho Gusti nak niki. Pangeran iso diwarai ngono. Kondang tenan wong iki kondang tenan wis. Mulane kula percaya keramate Burdah niku kula percaya. Nggih ngoten mawon mugi-mugi manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.